Alhamdulillah wonten enjang menika kita saged sareng-sareng kembal mugi-mugi kembal kita dipun ridhoni kalih Allah Subhanahu wa taala. Kawula dipun suwun kalih Ki Mustofa ken ngaturaken sekedhik masalah ingkang kaitan kalian ilmu ugi kalih ahli ilm wa fadilati ta'allum wa ta'lim. Sejatosipun kawula sampun iktidar kawula niki mboten biasa pidato nggih. Waduh lali meneh niki kula kadung kulino basa Jawa mboten saged medunten nggih, enggak bisa bahasa Indonesia lah nek repot. Sebetulnya saya sudah bilang Gus Kiai sepurane nggih, saya tak bisa bahasa Indonesia, juga tak bisa Madura, juga nggak biasa pidato seperti orang-orang itu. Kaulo biasanya cuma ngaji utawi iku begitu mawon. Para rawuh ingkang minulya min khasaisi hadhil ummah al Muhammadiyah, napa bahasa Arab mawon? Annallaha ja'ala fi hadhil ummah ulama wa awliya. Jadi Masya Allah termasuk khususnya hadhil ummah, Allah Ta'ala niku nyukani anugerah yang luar biasa inggih menika ulama ipun kathah. Masya Allah walinipun kathah, ulama banyak, aulianya juga banyak. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ma u'tiyat ummatun minal yaqini misla ma u'tiyat ummati. Jadi nggak ada umat-umat dulu yang diberi keyakinan seperti keyakinan yang dikasihkan hadhil ummah, sehingga sebagian hadhil ummah dikasih anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ka'annahu ra'al jannah wa ka'annahu ra'an nar wa ka'annahu ra'al arsh wa ka'annahu ra'al kursi wa ka'annahu ra'al jannah wa ahlaha wa ra'an nar wa ahlaha, sampai begitu. Yaitu ceritanya seperti ceritanya Harithah itu. Subhanallah. Ada lagi seperti Hanzalah juga begitu, dan ini terus turun temurun sampai ilal an. Aulia hadhil ummah enggak pernah putus. Al-Habib Zain bin Smith dalam kitab Al-Manhajus Sawi beliau dawuh ketika ada wali kok dipundhut kalih Allah pasti kalih Allah Ta'ala wonten gendose ana gentine ana gentine. Cuman kadang-kadang aulia ini dipun samaraken kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman dulu mungkin banyak sekali ingkang kelihatan di Pasuruan, Masya Allah, di Tanggul, di pundi-pundi. Tapi sekarang kita lihat kok sepertinya, bukan saya bilang nggak ada, kok sepertinya nggak kelihatan atau nggak ada, padahal itu fil hakikah tetap ada. Al wilayah la tanqati ila yaumil qiyamah, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq. Itu ngendikanipun Al Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala, haula ahlul hadis. Wallahu alam bihaqiqatil amr. Tapi jelasnya wilayah dan aulia tidak mungkin putus. Begitu para ulama. Ulama ini juga enggak habis-habis, mulai dari zamannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri sampai sekarang. Disebutaken teng setunggalipun dawuh. Dawuh ini ada yang bilang hadis, wonten sing ngendikaaken boten hadis. Ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Ulama umatku iki koyok para nabine Bani Israil. Apa ini artinya persis fid darajah fil martabah? Gak mungkin, gak mungkin. Namanya aulia, namanya ulama pasti di bawah anbiya. Jadi nggak ada ceritanya wali yang sama derajatnya dengan nabi, itu nggak ada, pasti di bawahnya. Terus ya nopo niki ulama anbiya ika ulama ummati ka anbiya ibani Israil.
Wajah syabahnya apa? Ini wajah syabahnya fil kathrah, ing dalem akiye. Kalau Anbiya Bani Israel ini terus-terusan sampai dikatakan Anbiya dulu itu yang separuh dari Bani Israel, yang separuh meneh an-nisful akhar dari yang lain Bani Israel. Tapi kalau ulama hadhil ummah dikatakan itu juga ke Anbiya Bani Israel, berarti maknanya juga seperti itu. Terus mawon boten wonten telasi. Kadang fi zamanin wahid, bukan hanya wahid minal ulama, tapi beberapa ulama. Niki para rawuh keistimewaane hadhil ummah al-Muhammadiyah. Dan Masya Allah, keistimewaan dan fadilatul ilmi ini bukan hanya dikasihkan kepada orang yang terpandang atau orang-orang besar atau orang-orang yang nasabnya bagus. Enggak. Hatta orang yang enggak punya nasab yang terkenal, hatta orang yang fakir, hatta orang yang enggak punya pangkat sama sekali, hatta dari keluarga yang fakirah, yang maghmurah, itu juga mungkin masuk menjadi ulama. Manjadda wajad. Itu saya itu. Dulu waktu zamannya at-tabi'in pernah wonten naminipun Hisham bin Malik, Rojo Hisham bin Abdul Malik ini ketemu kalian Atok bin Abdillah. Hisham bin Abdul Malik tangklet tenggine Atok bin Abdillah, sopo ketua ulama Mekah sopo? Dijawab Atok bin Abi Robah. Atok bin Abi Robah. Masya Allah. Terus ketuane ulama sing no al-Madinatil Munawwarah sapa? Nafi'. Al-Imam Nafi', gurune Imam Malik. Marwahu Malik an Nafi' an Ibni Umar. Sapa ketuane ulama ingkang wonten teng Yaman? Dijawab Tawus ibn Kaisan. Masya Allah, budak semua itu. Terus tangklet meneh, sopo ketuane ulama sing nok Basra? Dijawab kalian Atok bin Abdillah Al-Hasan Al-Basri, juga wonten Ibnu Sirin. Akhiripun tangklet meneh, lah ketuane ulama Kufah siapa? Dijawab Ibrahim An-Nakhai. Ini juga budak. Akhirnya tangklet meneh, ketuane ulama nok Syam sapa? Makhul. Ketuane ulama tengene Al-Yamamah sapa? Yahya bin Katsir. Ini juga budak semua disebut kabeh. Ketuane ulama nok Jazirah sapa? Dijawab kabeh mboten wonten sing mboten ketinggalan, ngantos teng Khurasan dijawab yaitu Ad-Dhahhak ibn Muzahim. Ini ada beberapa ulama tokoh besar-besar, bisa dikatakan bukan hanya ulama biasa, tapi ketuane ulama, ketua-ketuane ulama teng kota-kota besar, ternyata niku sedoyo asline budak. Niki kan aneh. Jenengan persona pun budak. Budak niku bapake sapa? Kondi kan ngoten. Gak jelas kabeh wong asline tawanan perang. Ono sing keturunan budak, ono sing asli budak. Subhanallah. Tapi dari wong gede-gede ini berarti semua menunjukkan kalau bab al-fadl hadza, babul ilm hadza, itu bisa dimasuki oleh siapa saja, pokoknya yang mau, yaitu yang manjadda wajad. Sebabnya ngeten, kalau sampai noliki kadang-kadang tiang niku cilik hati. Wah, aku iki gak keturunane kiai, gak keturunane ulama, ora habaib, juga mbah-mbahku gak ono sing wali. Aku ngaji kaya apa ya orang ngira dadi wong alim. Oh, aja ngomong ngono. Niki pintune al-ilm dibuka untuk siapa saja. Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu taala, yok napa ten kitab Al-Asbah wan Nadhair, teng muqaddimah Al-Asbah wan Nadhair, beliau nyebutaken setunggalipun bait
nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu misla ma fa'alu lasna wa in kunna dhawi hasabin yauman alal ahsabi nattakilu. Aku iki nasabku apik jadi Imam Suyuti, tapi ana enggak pernah ngandalkan nasab. Nabni kama kanat awailuna tabni, opo sing dibangun kali pendahulu-pendahulu kita juga bangun. Kono sregep aku sregep, kono ngaji aku ngaji, sing dilakoni karo awailuna juga saya kerjakan. Itu dawuh Imam As-Suyuti rahimahullahu taala. Jadi intine nggih penting sing sregep, sing tenanan, insyaallah mungkin sedaya sae. Para rawuh ingkang minulya, lan iki ulama-ulama zaman tabi'in kebanyakan asline kebudak. Dawuh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani rahimahullahu taala. Kira-kira ana apa kok sampai kaya ngoten? Tiba ngendikane Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, karena budak-budak niki ningali awake keturunane nasabe mun boten terkenal tiang mulia, ora syarif, bukan sayyid, bukan minal ulama. Akhirnya mereka berpikir, ini yo apa carane aku bentuk kemuliaan yang lewat jalur bukan dari nasab, bukan jalur nopo istilahipun intisab tinggi as-shalihin. Akhirnya pun mikir, oh tiba-tiba ono jihad ukhra, tarik yang lain, yaitu lewat dari al-ilm, yaitu dari ilmu. Akhirnya mereka semangat ngantos dadi para ulama. Dan niki alhamdulillah ulama au hadhil ummah niki mboten putus-putus. Bahkan wonten sing disebut-sebut al-mujaddidun. Mujaddidun ini terus tiap 100 tahun ono terus mboten ati leren. Sing diwiwiti kali Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, mi'ah kedua Sayyidina Imam Asy-Syafi'i lan sak teruse. Niki para rawuh kehebatane hadhil ummah. Lan niki juga mboten lepas saking hebate al-muallim utawa guru-guru sing ngajari. Ora mungkin murid niki dadi wong gedhe kecuali gurune wong gedhe. Ora mungkin tiang dadi ulama kecuali mesti gurune ulama. Ora mungkin tiang niki dadi wali kecuali gurune juga wali. Masa saniki gurune gak ngerti apa-apa, muridnya tahu-tahu wali, ya boten mungkin. Jadi pasti itu. Sampai ngendikane Said Murtadha Az-Zabidi tengene Syarah Ihya. Kalau sampean kepingin tahu tentang hakikatnya seseorang, itu lihat dari muridnya, lihat dari karangannya. Kalau muridnya Masya Allah langgeng istimror terus, hebat, orang api, orang Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga orang yang hebat pasti mungkin nurunaken murid ingkang hebat, walaupun kadang-kadang ketoke itu sederhana sekali, tapi nanti kapan-kapan pasti kelihatan muridnya. Kalau imut ceritanipun As-Sayyid Abbas rahimahullahu ta'ala. Sayyid Abbas niki mbahipun Abuya As-Sayyid Muhammad. Jadi Sayyid Muhammad bin Sayyid Alawi ibn Sayyid Abbas. Sayyid Abbas rahimahullahu ta'ala gadah murid para ulama tiang ageng-ageng. Panjenenganipun pernah ngajar syarah Ibni Aqil tenggene Al-Masjidil Haram. Lah termasuk salah setunggalipun santri yang hadir inggih punika Syekh Abdullah Dardum. Syekh Abdullah Dardum ini akhirnya mengkibar ulama Makkah Al-Mukarramah. Beliau terkenal dengan keahliannya fin nahwi. Sampai-sampai kalau ada orang kok kepingin jadi ulama,
kepingin jadi ulama aku itu kudu ngaji no Syekh Abdullah Dardum sampai kayak begitu. Lah ini Syekh Abdullah Dardum sing asline keturunan Indonesia niki, Masya Allah, niku ngaji no Said Abbas. Lah Said Abbas iki mucal syarah Ibnu Aqil boten diterangno. Lo ngaji nahu gak diterangno. Akhirnya Syekh Abdullah Dardum purik gak gelem ngaji. Wong ngaji kok gak diterangno yo apa niki akhirnya pun panggih Said Abbas. Pas di Masjidil Haram gak sengaja ketemu Said Abbas. Ditakoki karo Said Abbas, "Loh, awakmu kok gak ngaji saiki wis? Kok wis leren begitu?" Mungkin Said Abbas niki pun krasa uli ora gelem nerusno krana gak diterangno. Syekh Abdullah Dardum namanya santri mboten wonten matur. Mboten wantun badhe matur mergane mboten jenengan terangno. Wah nila sul hadap ngeten iki. Meneng tok mawon. Jare Syekh Abbas, terusno ngajimu sampai khotam, nanti sampean tahu sendiri. Ngoten tok wis. Niki guru yang hebat lho nggih. Masya Allah, terusno pokoke. Ojo dikira Syekh Abbas gak nerangno iki gak paham betul. Ayo wis pokoke nerusno, nanti ente tahu sendiri. Diterusno ngantos khatam. Subhanallah, barang pun khatam. Niki sing jenenge syarah Ibnu Aqil niki mulai awal sampai akhir Syekh Abdullah Dardum paham sedaya, bahkan alim fi nahwi. Nah niki kan luar biasa. Wong gak diterangno, tahu-tahu kitab khatam langsung paham dhewe kabeh. Ngeten niki cara tesih ngoten kan guru kaya ngeten iki. Jadi kadang keterangan mboten wonten tapi dungane sing mandi niki. Dungane sing mandi saestu. Jadi Masya Allah mboten usah repot. Lah nggih niki. Mugi-mugi mon Gus mok niki saged. Lho, mboten aneh saestu. Kabeh niku mungkin saestu. Masya Allah. Jadi kayak ngeten niki wonten malih kriyen. Sedap kula tak cerita malih kalih atau 3 mawon. Kriyen teng Maroko niku wonten Sayyid Abdul Aziz Ad-Dabbagh rahimahullahu taala. Sayyid Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki tiyang minas sadah Al-Hasaniyin, termasuk Sayyid bangsane Al-Hasani. Panjenenganipun mulai alit sampai sepuh ummi. Ummi niku mboten saged nulis, mboten saged maca. Wong jenenge ummi ora tau nulis, ora iso, memang ya ora iso maca. Tapi mbahe niku sakderenge wafat wasiat. Iki kopiah engko nggokno putuku. Jadi iki kopiah tak wasiatno kekno putuku, sok nanti umur berapa nggokno wis. Barang pun sekitar umur 30-an. Tiang-tiang kan semerape Said Abdul Aziz ya gak iso maca, gak iso apa-apa. Wong ati sampai umur 30 terus saged napa-napa. Arjeng kopiah niku dinggekno blek. Niki kados ilmu niki teka sedaya niki. Tiang itu heran sedaya. Sampai ulama-ulama yang ada di Jamiah Al-Qairawan teng mriko Maroko niku rapati percaya. Wes ayo rono kabeh bareng-bareng sowan kabeh. Ulama iki nggawa pertanyaan kabeh. Pertanyaan ulama, Masya Allah, dijawab setunggal-setunggal, mboten wonten sing mboten dijawab. Ngantos hadis-hadis niki sahih apa dhaif apa maudhu niki terjawab kabeh, mboten wonten sing boten. Akhirnya wonten sing tanglet, Sayyid, kok tahu sampai kalau ini maudhu, ini sahih? Iya, nak maudhu iku ambune basin jarene. Lah nak sahih ambune napa wangi. Lah nak kaya ngeten iki ilmu teko dhewe niki ilmu jenenge barokah kabeh sangka tiyang napa sepuh. Para rawuh ingkang minulya. Jadi alhamdulillah ulama hadhil ummah boten telas-telas ngantos teng akhir ngantos zamane Said Ahmad Zaini Dahlan. Tenggene Mekkah Al Mukarramah itu ulama tesebek.
ulama ahli sunnah wal jamaah. Ngantos dawe Abu Ya As-Said Muhammad rahimahullahu ta'ala, Said Ahmad Zaini Dahlan niku nalikane buka halaqah teng Masjidil Haram niku sing ngrawuhi para ulama-ulama sakwise ngaji rampung, ulama sing derek niki gawe pengajian dewe-dewe sampai ada 70 halaqah. Itu ulama kabeh manggene teng Masjidil Haram kabeh. La alhamdulillah Indonesia niki nggih kebagian, nggih lumayan kathah. Masya Allah ngendikanipun Syekh Yasin teng taklekane kitab Kifayatul Mustafid karanganipun Syekh Mahfud Termas, di Indonesia dan Malaysia ini ada sekitar ulama yang layak dijuluki al-musnid, ada sekitar 130 ulama. Jadi ada 130 ulama yang layak dapat julukan al-musnid. Beliau nyebutaken termasuk inggih punika Asy-Syaikh Abdus Somad Al-Palembani. Kene niku wonten tiyang disebut dalam kitab Uqudul La'al niku disebut teng mriku. Juga wonten Syekh Hasan Al-Palembani, ono Syekh Akib Al-Palembani, ada Syekh Abdul Ghani Ibn Subuh Al-Bimawi niku ulama-ulama king Jawa. Wonten Kiai Nawawi Banten, wonten Kiai Mahfud Termas sing akhiripun dadi gurune ulama-ulama Jawa kados Mbah Hasyim lan lintu-lintune. Itu sedaya saking Indonesia 30-an. Kalau matur menawi tiang besar ini pasti gurunya besar. Ini saestu dipun ngendikaaken kalih setunggalipun ulama. Penggawean di ajar ini bukan penggawean yang mudah seperti sing gambarno kalih setunggalipun tiang, bukan. Tapi didik itu sangat sulit. Keranten didik ini mboten jenengan nyampe no ilmu mboten, tapi tujuan yang pokok inggih punika mengeluarkan duatin mukhlisin, dai-dai yang terlatih untuk islahul mujtama, dan juga ahli-ahli bener al-batin, yakni ahli resik atine, ngoten maksud kula. Jadi bener-bener dai sing ilmune kathah, akhlake apik, lan kiambake bener-bener ahli islah. Jadi mboten sekedar cuman nyampe mboten, tapi yo apa carane dari tarbiyah niki saged keluar dai-dai sing kaya ngoten. Mulane Syekh Abdul Hasan An-Nadwi niku sampai ngendika mekaten, nggih. Jadi umat Muhammad ini punya dakwah, punya risalah, punya akidah. Jadi nggak mungkin kalau di dalam hadil ummah ini manhaj taklim atau manhaj tarbiyahnya nurun dari tiang-tiang sing boten Islam atau nganggu manhaj sing saklintune manhaj nabawi. Jadi kalau kepingin sukses harus pakai manhaj nabawi, istilahipun tarbiyah sing pun jelas nyoto-nyoto diterapno kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulama sedaya sepakat, bahkan mboten ulama tok sing sepakat. Di dunia ini enggak ada muallim yang sukses seperti Kanjeng Nabi. Enggak ada dai yang sukses koyok Kanjeng Nabi, enggak ada. Cobi bayangaken guys. Wong Arab biyen zaman jahiliyah akhlake kaya apa? Bejat sak bejat-bejate. Tawaf kali utuh. Tawaf niku kali utuh, gak gelem ngangge baju. Mergane apa alasane? Baju iki tak gawe maksiat. Tawaf kan ibadah, jadi kudu telanjang, gak oleh nganggo perkara sing digawe maksiat. Banget jebodone kaya ngoten. Niki zaman jahiliyah. Jengene anak dipateni niku mun biasa. Subhanallah.
Islam lan iman kali Allah wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung parek karo Kanjeng Nabi, akhlaki didandani kali Kanjeng Nabi, dadi tiyang sing bener-bener ilmune kathah lan akhlaki sangat mulia. Mboten usah teng wektu dangu, waktu sekedap. Jadi di waktu yang sangat singkat ini ternyata haula is-sahabah iso pun robah sing asline kasar-kasar jadi alus-alus kabeh. Sing asline enggak punya ilmu, ilmune jadi sak kata-katai. Niki sinten? Para sahabat. Ini kehebatannya siapa? Kehebatannya tiang sing ngajar inggih punika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngantos ngendikanipun setengah ulama usul, seandainya Kanjeng Nabi itu enggak punya mukjizat kecuali sahabat tok, ini sudah cukup li isbatin nubuwah. Jadi cara Kanjeng Nabi itu mboten gak ada mukjizat macam-macam, kados insyiqaqul qamar enggak punya, niki enggak punya, duwene cuman murid-murid arupi sahabat niku. Itu sudah cukup untuk menunjukkan kenabiane Kanjeng Nabi shallallahu wasallam alaih. Wong asline ngoten, barang awar Kanjeng Nabi kok langsung robah. Lah ini yang perlu kita pikir, manhaji Kanjeng Nabi dalam dakwah dan tarbiyah iki ya apa? Kok iso malik wong kaya ngoten? Niki dipun terangaken kalih para ulama. Ternyata modele utawi manhaji Kanjeng Nabi dalam tarbiyah niki kata sangat. Kanjeng Nabi kadang pakai manhaj ini, kadang ini, kadang ini. Lebih 10 manhaj sing diterapno kalih Kanjeng Nabi. Saestu sing paling pokok kula tingali inggih punika model manhaj taklim bil fi'li. Kanjeng Nabi ngajari tapi modelnya ngangge hal, kelakuan, praktek langsung. Itu sing paling nomor siji saestu. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nglampahi salat, sahabat kengken salat teng wingkingi. Kanjeng Nabi salat teng mimbar, rukuk di atas mimbar, barang ape sujud mundur. Ngoten, mungkin bar sujud bar kabeh waya ngadeg Kanjeng Nabi maju. Ya napa dawuh Kanjeng Nabi? Aku iki salat di atas mimbar, kersane sampeyan belajar tok salatku. Sallu kama raaitumuni usolli. Ketika beliau ngelakoni manasik, Kanjeng Nabi, masya Allah, maksudipun Kanjeng Nabi niki nyukani pengumuman tinggi para sahabat, nak panjenenganipun ngersaaken haji ben semerap kabeh para sahabat. Kanjeng Nabi nyukani pengumuman. Akhiripun saestu Kanjeng Nabi berangkat, yaitu Hajjatul Wada, sing melu 100.000 lebih dari sahabat. Kanjeng Nabi yok napa dawuh? Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Kowe kabeh jipuken manasik sangka aku. Maksude belajar, niru, delok. Subhanallah, niki naminipun langsung modele taklim bil amal atau bil fi'li. Pernah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk tenggene al Masjid An-Nabawi. Lho kok delalah tenggene sokone Masjid Nabawi niki wonten riyake. Wonten riyake. Kanjeng Nabi sebetulipun khadab. Kanjeng Nabi enggak ngutus sahabat, enggak ngutus sapa, langsung kalih Kanjeng Nabi riyak niki dikerok. Dikerok dhewe. Jadi sahabat-sahabat iki bar tahu ya apa carane nek ana riyak atau ana itu ya apa. Dikerok dhewe kalih Kanjeng Nabi. Setelah dikerok, Kanjeng Nabi ngersakaken minyak digawe gosok niku. Sampai sekarang terkenal ustuwanah niki julukane ustuwanah mukhallaqah. Mergane dimenyaki kalih sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang banyak itu model tarbiyah Kanjeng Nabi, tarbiyah sing bil fi'li, langsung nyukani contoh sing disebut-sebut iki Kanjeng Nabi minangka uswatun hasanah. Kalau sukani malih contoh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih niku nak dalu langsung nyukani contoh qiyamul lail teng keluargane teng iki.
Ngantos Sayyidah Aisyah waktu ditangkleti kali Imam Atha, aku jake coba dipun terangaken Sayyidah Aisyah hale Kanjeng Nabi sing paling gawokno iku apa? Sing paling gawokno iku apa? Jarine Sayyidah Aisyah, kuwabeh ahwale Kanjeng Nabi itu gawokno kabeh, gak ono sing gak. Cuman Sayyidah Aisyah mencoba ngasih contoh satu. Kanjeng Nabi tengah malam niki bangun terus sholat. Pas sholat Kanjeng Nabi niki nangis tok, drotos terus ngantos naminipun loh niki netes terus mawon sampai akhirnya sholat niki dipun lampahi kali Kanjeng Nabi ngantos subuh, ngantos muadzin niki nyukani kabar dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, jari Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi kok tesih koyo ngoten panjenengan lah nopo? Panjenengan kan pun disepunten kali Allah Ta'ala. Jari Kanjeng Nabi, afala akunu abdan syakura, apa aku iki ora kawula sing akeh syukure. Niki nyontoni langsung. Jadi Kanjeng Nabi niku mboten nate terus perintah tapi mboten nglakoni, itu enggak pernah. Ngantos ketika Kanjeng Nabi ngutus utusan Amr ibnul As nak mboten lepat, diutus madhep teng Raja Uman kengken dakwah. Niki jawabe Raja Uman ngeten, aku ngerti nak hadza yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nabi. Aku ngerti kondi mergane hadzan nabi enggak pernah merintahno keapian kecuali wa huwa awwalu fa'ilin, pasti ini kawitane sing lakoni. Orang larang kecuali pasti beliau yang pertama orang yang meninggal. Niku dawuh sinten? Raja Uman sing akhirnya pun terus mukmin niku. Jadi kalau kepingin dakwah itu makbulah utawi masmu'ah utawi tarbiyah niki masya Allah saya niki kudune si al-murabbi ad-da'i kudu nyukani contoh. Antos kriyen wonten salah setunggalipun a'immah yaitu al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Panjenenganipun disowani kalih budak-budak, disowani kalih budak-budak ini intinya minta dumateng Imam Hasan Al-Basri mbok yo nanti kalau khutbatil Jum'ah jelasno tentang fadilatul itq, keutamaane merdekano budak. Dijawab kali Imam Hasan, insyaallah, insyaallah. Barang ngoten pun wancine Jum'ahan budak-budak do teko kepingin ngerungokno khutbah sinten Imam Hasan nerangno masalah merdekano budak napa mboten. Lho tibake kok gak ditunggu meneh Jum'ahan, enggak meneh tunggu sampai beberapa kali enggak jelasno niki. Akhiripun barang pun pas wancine Imam Hasan jelasno masalah keutamaane merdekano budak, langsung tiang-tiang niki sami merdekano budake. Luar biasa pengaruhi dawuh Imam Hasan. Termasuk sing dimerdekano inggih punika budak sing nyuwun kala wau teng Imam Hasan. Lajeng budak niki sowan teng Imam Hasan. Lha kok mulai mboten mulai dulu jenengan nerangno masalah keutamaane merdekano budak. Kalau mulai dulu kan enak, kita wis merdeka mulai biyen ngoten. Jari Imam Hasan tiba ngeten. Masya Allah, waktu iku aku rong duwe duwe. Jadi akhirnya aku ngumpulno duwe setitik sampai cukup tak gawe tuku budak, terus tak gawe tuku barang wis aku tuku tak merdekano. Ben aku ora cuman perintah tok tapi durung lakoni niku jawabe. Jadi sampai koyok ngoten ulama kriyen niku. Mulane Imam Ghazali teng kitab Ihya ketika beliau jelasno tondo-tondo ne ulama ul akhirah iku yo apa, jari Imam Ghazali termasuk yaiku nglakoni ting ilmune niku tondone ulama ul akhirah. Termasuk meneh ayyakuna munqabidun anis salatin, gak gelem merek tengene raja, mboten purun merek tenggene napa pemerintah. Ya Allah ya Karim, kula niku wingi ngaos Ar-Risalatul Qusyariyah. Temriku wonten cerita.
wonten cerita setunggalipun wali wedok inggih punika Rabi'ah Al-Adawiyah. Niki mboten jarak pas wonten lampune sultan begitu padang kiambake ngalap intifak melu dondom gitu, mumpung ana sinar ana sorot dondom. Lho kok ngendikane terus barang-barang ngoten iki gak nemokno kekhusyukan sampai beberapa bulan. Ilang kekhusyukan iki terus tobat niku lagi balik meneh. Niku padahal cuman ngalap intifa tenggene sinare lampune kerajaan kala wau. Ya apa saniki nak pancen sampai dikeki dhuwit. Lah ngono kok mentolo njaluk proposal niku ya napa? Kok mboten nyuwun teng Gusti Allah mawon ngangge surat Yasin kali Al-Waqiah lan beres. Subhanallah niku saestu. Nampek kaya ngoten niku pengaruhe. Al-Imamul Ghazali teng Ihya, mboten percaya buka juz 2 niki. Panjenenganipun nyebutaken wong alim sing iso diiktimati fatwane itu kudu wong alim sing bener-bener punya khauf minallah subhanahu wa ta'ala, mboten purun nampa hadaya minas sultan, gak gelem nrimo hadiah saking raja saking pemerintah. Lah niki kaya ngoten niku dawuh Imam Ghazali lan lintu-lintune. Mulane ulama-ulama mbiyen itu masya Allah atine munawwar bener, kranten ngoten-ngoten niku dicekel. Dawuhipun Abu Ya As-Said rahimahullah taala niki kula kinten pun cekap kula akhiri wasiat mawon saking Abu Ya ingkang disebutaken teng kitab Al-Iqtul Farid kangge santri-santri khususipun. Panjenenganipun nukil dawuh Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala. Lali meneh Gus mboten saged bahasa Indonesia ya Allah. Dielingno meneh lali meneh niki pun. Jadi Imam Hasan Al-Basri niku dawuh idza stardalallahu abdan zahadahu fid dunya. Nalikane Gusti Allah ngersakno ndadekno wong dadi hina, mboten mulya, itu biasanya hamba ini dijadikan gak seneng no ilmu. Nah, jadi pun alamati wong ino indallah itu berarti orang seneng tinggi ilmu. Alamati wong iku api mayyuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Nak Gusti Allah menghendaki hambane jadi orang bagus, dapat kebaikan yang sempurna, yakni dawuh para ulama mati ala husnil khatimah niki kali Allah difahamno nok babagan agama. Jadi saat niki karek jenengan mikir aja sudah. Ya apa? Saya ini kepingin jadi orang yang ino, apa jadi mulia? Apa kepingin menjadi orang yang dapat khairan kamilan napa badan? Kalau kepingin fal tadkhul fi babil ilmi. Kudu sampeyan sing semangat golek ilmu mumpung tesih muda. Boten wonten istilah waktu, istilah enggak ada kesempatan atau entek kesempatan enggak ada. Insyaallah begitu. Abuya juga nyampe akan wasiat niki dinukil saking As-Sayyid Alawi bin Thahir Al-Haddad. Ini Sayyid Alawi mufti Malaysia, mufti Johor. Masya Allah panjenenganipun dawuh, kowe thalibul ilmi jangan sampai lailan wa naharon itu cuman mutolaah kitab satu fikih tok, itu jangan, tapi harus campuri. Ono tasawufi, ada hadisnya, ada tafsirnya, ono fikih. Jadi jangan melulu fikih tok. Dawuh Sayyid Alawi bin Thahir, kranten kalau begini menjadikan qaswatul qalbi, ati niki atos nanti. Sopi wong nak fikih tok enggak ono tasawufi, enggak ono hadise, enggak ono tafsire, senengane ngelah-ngelah tok mawon. Wis karuan riba, gak punya wedi teng gone Gusti Allah, dikelah. Sampai teng Fathul Mu'in dipun terangaken hadza al-fiqhu dhar. Ini jenenge fikih tapi dhar, melarati gak manfaati niki. Mergane ki ambake mboten gadah khauf, mboten gadah khasyah. Jadi dikelah mawon. Kapan dijawab haram, mosok gak ada kaule rek lho gitu. Oh, terus. Sing lucu itu sebelum apa-apa berani mengerjakan, belum tahu hukum, setelah dikerjakan baru tanglet ulama, kadang begitu. Padahal cara kaidah sulam tahu orang itu nggak boleh melangkah kecuali tahu dulu hukumnya ya apa nih, nggak boleh. Tapi saat ini boten. Kalau sukani contoh coba santri-santri gus-gus neng sedoyo saiki lagi usume kerja nopo online, jual beli nopo
online. Niki kadang sampean takok, ya apa hukume online ini? Wong syaratnya nok takrib jadi ini kudu mabek, ini musyahad, ini hadir, ini gimana? Jawabannya nggak tahu. Wong saiki lagi usume, orang ini orang untuk duit tenan loh, kadang lak ngoten. Mulane niki ojo fikih tok, yo tasawuf, yo fikih, yo tafsir, yo hadis. Apa meneh jenengan tahu sendiri hadis ini kalamur Rasul. Orang kepingin bahagia fid dunya wal akhirah harus kudu ittisal kali kanjeng Nabi. Kalau enggak mungkin antababullahi mu'tamadi. Sampai dipun dawuhaken kali setunggalipun ulama ing menika As-Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Qattani tinggini kitab Ar-Risalatul Mustatrafah. Ahlul hadisi tawilatun a'maruhum wa wujuhuhum bidu'an nabiyyi munaddarah wa sami'tu min ba'dil masyayikh annahum arzaquhum aidan bihi mutakatsirah. Niku dawuhipun. Ya napa maksudnya? Ahli hadis niki umure panjang-panjang. Ahli hadis sing biasa pun sibuk kali hadis, riwayatan wa dirayatan, tahammulan wa adaan, ngaji nyampe no. Niki hadis masya Allah panjang umure, artinya barokah umure, barokah umure. Walaupun pendek koyok-koyok umure sak dawa-dawane. Di samping niku wa wujuhuhum bidu'an nabi munaddarah, wajahnya mencorong-mencorong mereka untuk dungane kanjeng Nabi. Naddarallahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Didungano karo kanjeng Nabi. Wa sami'tu min ba'dil masyayikh annahum, aku krungu ka sebagian masyayikh annahum ay anna ahlal hadis arzaquhum aidan bihi mutakatsirah, rezeki ini juga kata yo lancar mergane barokah sinten kanjeng Nabi. Mulane ojo sampai hadis niki ditinggal. Insyaallah selagi ini pondok utai madrasah isih digawe tempat ngaji hadis mboten ngira mati. Insyaallah begitu. Hatta misalnya dibuat rohah utai nopo niki sirine nopo barokah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan tingali sedoyo orang yang mepet atau ittisal kali kanjeng Nabi dadi mulya kabeh. Sampai zaman yang paling mulya zaman kanjeng Nabi. Tempat sing paling mulya tempat lahir kanjeng Nabi lan tempat wafat kanjeng Nabi. Wong wedok sing paling mulya garwa-garwane kanjeng Nabi. Keturunan sing paling mulya para habaib para sahadah keturunane kanjeng Nabi. Sedaya pun itu kudu ittisal kali kanjeng Nabi. Ulama dadi mulya mereka ning nggawa ilmune para anbiya, nggawa ilmune kanjeng Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Wa innal anbiya alam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warasul ilma. Termasuk meneh pesene Abu Yah tenggene akhir kitab Al-Iqdul Farid, nak dadi santri. Jadi santri atau wong golek ilmu ojo sampai maca kitab-kitab sing temriku wonten hikayat-hikayat yang batilah atau lahwu, cuman main-main tok mboten ilmiah mboten apa. Ini madharatnya mafsadai lebih besar daripada maslahatnya. Gak ono faedah kabeh. Buaan kitab-kitab sing sifatnya kayak ngoten niku. Begitu juga mentahdzir, meden-medeni aja sampai maca karang-karangane tiyang sing ahli bid'ah. Sing diiseni kali akidah-akidah ahli bid'ah ini jangan sampai. Kalau kitab-kitab sing mengandung hikayah sing ora apik nggih sing boten bener, sing batil, sing lahu niku dilarang. Apa meneh dolanan kados HP nggih niku saestu. Jadi kalau kepingin atine jenengan padam, kepingin untuk ilmu sing saestu, ojo kakean dolanan HP. HP hadza li ajlil hajah faqat. Cuman hajat mawon nelpon sudah, nggak usah diiseni opo-opo. Itu nggarai petenge napa ati. Kula kinten niki ingkang saged kula sampaiaken mun 3/4 kula nyuwun agung pangapunten menawi wonten lepatipun utawi kirang pasipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penyampaian dan memberikan banyak nasihat kepada kita semua, di mana tadi sudah memperluas
tentang masalah ulama Allah yang dicetak oleh Allah bukan karena keturunan, disinggung karena manjat derajat. Oleh sebab itulah, begitulah pentingnya orang memiliki ilmu. Kata beliau, kami disuruh menerjemahkan. Adapun dalil-dalil dari ucapan sebagian para sahabat, Abdullah bin Abbas berkata, aku menjadi hina sebagai penuntut ilmu, lalu aku menjadi mulia dalam keadaan dicari untuk diminta ilmu. Abu Darda radhiyallahu anhu beliau berkata, sesungguhnya jika aku mempelajari satu masalah saja, itu lebih aku sukai daripada beribadah semalam sentuh. Oleh karena itu Imam Ibnu Mubarak beliau berkata, aku heran kepada orang yang tidak mau untuk menuntut ilmu, bagaimana dirinya mengajak kepada kemuliaan. Oleh sebab itu di dalam sebuah hadis satu yang diterjemahkan, mempelajari satu bab dari ilmu, kemudian yang dimaksud memberikan pelajaran, mengajar kepada semua manusia, maka ia diberi pahala 70 orang yang sungguh-sungguh beriman. Oleh sebab itu kami banyak bersyukur kepada Allah, beliau banyak memaparkan tentang masalah ijtihad tentang ilmu. Di dalam pada hari pagi ini Rasulullah menjelaskan julusus sa'atin indal ulama ahabbu ilallah min ibadi albisanah. Jagongan namung sajam mawon wonten ing ngersani ulama iku luwih didemeni marang Gusti Allah tinimbang ibadah sunat 1000 tahun. Oleh sebab itu kami sedikit ya dimohon kepada Al-Mukarram Kiai Haji Salahuddin bin Munsib menika nggih badhe nyuwun supados dipun jelasaken wonten kitab Taklimul Taklim nggih simpel mawon, wa min takdimil ilmu takdimul ustad, lan iku tetep setengah saking ngagungke ilmu yaiku takdimul ustad, ngagung ustad. Menika supados santri-santri lebih istiqomah, lebih komitmen, lebih napa niku ijtihad, nyuwun tulung dumateng Al-Mukarram supados sekadar dipun jelasaken.